Oke, ya. Arep gambyong rujak jeruk dadi gambyong rujak cingur. Ayo. Sing penting wis kersa joget. Ayo. Ayo karang angel ning gambyong ki joget ki angel, Tru. Heeh, wah jan. Agi iki ya gong sowan mrene. Heeh. Kene iki meneng-meneng ya top lho Trenggalek ki. Weh. Kowe ya ngerti to? Ngerti. Kene iki papan wisatane ya apik-apik. Oh, Pantai Damas. Waduh. Kaya dong-dongo. Wis ora ana kowe iki mulane ora mung baron wae. Baron Gunung Kidul mung Parangkusuma wae. Oh. Pantai-pantai ngendi-endi ya ana kene Pantai Damas. Ya. Karanggongso. Weh. Pantai sing ora tau mulih ya ana kene. Lho, ora tau mulih ngendi? Pantai Prigi. Oh. Prigi terus ora tau pulang. Heeh. Pantai Prigi. Pantai sing marai keri ya ana. Ngendi? Pantai Kili-kili. Kili-kili dengkulmu mlacet ora. Jenenge iki Pantai Kili-kili ora marai keli. Ayo keri kok keli. Karang go kili-kili ya, Tru. Ayo, ya apik kuwi ya. Pancen ngendi papan ki ya duwe anu jenenge destinasi dhewe-dhewe kok, Gong. Heeh. Duwe Ayo saiki ngaturke tembang apa? Anake kok anake. Adine Anting. Heeh. Kira nek anake Anting. Heeh. Ngawur kok kowe nek Mbak. Ayo, Mbak. Mbak Raras, ya ta? Raras. Nggih. Mbak Raras Hapsari sapa dituwa banget. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Iki ya putrane Mas Sun Gondrong. Oh iya. Loro kabeh iki, heeh, ora masalah. Karang sing Anting ki sekolah ning Yojo ning isi dadi mangane mula-mule melu bapakne rak lu melu aku. Ha iya, sing cedhak. Ya. Ayo jumeneng, Mbak. Monggo Mbak Raras. Wis turu wae ket mau. Heeh. Garang ngantuk ayo. Ayo apa ngelih? Kowe iki ya aneh wong turu iki mesti ngantuk. Ya. Awak-awane padha karo Anting. Heeh. Padha gedene. Ngaturke napa, Mbak? Jenang gula. Napa? Jenang gula. Siap, jenang gula. Wah. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iya aku dadi piye to Pak iki karepe? Iki piye to Mir kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dijatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ora tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandha dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah, penyakit to Semarki. Kok sik to. Nek ora ngono ndak daramu ora kelakon kedunungan Wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nanti neng negara Ngastina. Piye Budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone Budidaya. Waduh cilaka iki, Tru. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk. Tumbak modar iki. Ora nek mati ora.
raharjo kayon katiyuping angin sumyak swaraning rengyan samirana mawur kulawan riris tumrang kandaning puspita karenggiwan putyanira sang Wijaya mrengeng tur swaraning madu pranta manungsung sarine ngembang leri-ler tandure sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita omong Sang Hyang Pratangga pati jundul saking Brawetan kalih ngamega sarta gunung-gunung parandiri bisa merbawani jagat raya duwi tatasing kamandyan dewasane wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumbak mendo tete kalapa sumawur cita anggara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Satsapta hasta Hasta nawadasa
tandhane kang goro-goro. Nalika Semantara mungkin arep ngurmati Wijayrepat Punakawan Lurah Semar Gawing Prigat piturut Sumalura Bagong. Ing sampe jagan madani Ngoro Rombo. Wijaya Sanggrepat Punakawan medal tlatang ayuja Karto. Mirip tentang popong terate bang terate bang rerayungan
Ajae pancen wis kesel. Nyemprit wis ramune. Mboten dados menapa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan tuan rumah panjenenganipun Bapak Haji Wakidi ST lan Ibu Hajah Jamini SPD anggenipun sampun kepareng mala kramakaken wayahipun ingkang pambajeng inggih menika panjenenganipun Raka Mas Muhammad Eka Mistabu Surur dan panjenenganipun Mbak Sinta Fatmalasari. Mugi-mugi dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sembulur ngantos benjang telasing yuswa tasih tresna tinresnanan. Ugi panjenenganipun Bapak Haji Wakidi pinaringana danganipun gerah, pinaringana antuk mujizating Gusti saengga saged pulih kados wingi-uni. Tegesipun saged sehat, saged waras, saged dangan lan dipunicalaken saking sedaya penyakit ing mapan wonten ing raganipun Bapak Haji Wakidi. Menika kula suwun supados samangke saged nindakaken kewajibanipun kados ingkang sampun kelampah. Akad nikah sampun kelampah nalika tanggal 21 Desember. Resepsi sampun kalaksanan tanggal 21 Desember wonten ing Hotel Hayam Wuruk. Hotel pribadi panjenenganipun Bapak Haji Wakidi. Lan ugi matur sembah nuwun dhateng pripun Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Anggenipun sampun kepareng mala kramaken dhateng putranipun menika putra saking panjenenganipun Bapak Haji Wakidi ST. Mugi-mugi nindakaken kewajibanipun tiyang sempuh kanthi tulus lan kanthi ikhlas saengga dayani dhateng panjenenganipun Raka Mas Muhammad Eka Mistabu Surur anggenipun mangun Bali Wisma pondhasipun kiyat krana pandunganipun ibu lan setemah saged dumugi kaken-kaken ninan pikantuk talining katresnan inggih menika wujudipun putra. Menika ingkang kula saged kula aturaken mboten mugi-mugi mboten wonten alang setunggal menapa ingkang tumampuh wonten keluarganipun menipun Raka Mas Muhammad Eka Mistabu Surur SH langgeng ayem tentrem menika cekap ngaten kemawon ingkang kula aturaken. Lan mugi andadosna ing kawuningan kala wau kula sampun dipun paringi priksa dhateng menipun Mas Percil bilih gara-gara menika mboten saged ngrencangi krana panjenenganipun kedah mlampah tebih wonten ing Surabaya. Sak rombonganipun sak campur sarinipun nggih mboten dados menapa Kerang kewajibane Petro menika sewengi atas. Mula ya kudu tak tindakake kanthi tewajuh kanthi ati sing mantep lan netepi kewajiban nganti paripurna. Sampun aturaken ing ajeng bilih cak-cakan duwit gagrak ngayuja inggih ngaten menika menawi wonten cuwanipun kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi panjenengan Bapak Haji Wakidi ST namung kepingin ngraosaken raos Ngayogyakarta. Iwadene kula menika dipun biji ora Ngayogyakarta tus inggih mboten napa-napa, nyatane ya ora tus tenan. Nek carane wong dodol niku kula niku angkringan. Dadi asline ya rasa wetan, rasa kulon, rasa kulon, rasa wetan. Menika sampun mboten saged dipun selaki. Ning mboten dados menapa-menapa. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nembang sing kepenak. Kanca-kanca warga laras style. Klasik. Kleru lek ngomong nanti. Warga laras klasik lan ibu-ibu waranggana ya wae lah pancen dod tewajuh le padha nyendikani dawuh. Ora ketang wis ana sing bocor loro. Mudhun saka panggung mboten terus menapa nyatane kaya ngono kuwi ya ora entuk diampet, nek diampet ya marai penyakit. Nek ana kesempatan neng mburi ya neng mburi. Kesempatan adus ya adus. Tak gawe kepenak kok karo kuwi jan. Matur sembah nuwun. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Oh iya. Nyuwun Mbak Tiwi mangke Gambyong. Wah. Dan ya kudu disendikani lho iki aku ora gawe-gawe iki lho tulisane. Gambyong ayo. Ora apa-apa mau caper-celun joget wis gendandapan kaya ngono kudu ditari sing alus-alus. Kedep tasma aku nyawang selendang biru.
Ya. Enon sekalian Nduk Nawi. Hanyelai janji. Monggo. Ditibake sisan tak ngundang Kang Garing karo Bagong. Engko terus minangkan iki pamundutan saka Mas Bayu. Cabita Arsitektur. Cabita Arsi. Monggo. Hanyelai. Yuk. Hanyelai janji. janji Selendang biru. selendang biru selendang biru nenone hamong enai hati nora tekan. Monggo. nora tekan batin setiamu. Ya. Yuk kanca-kanca. Yuk. Selendang biru Dipun dawakan srepek Mas. Tetap ana janjimu. Dadak. Yuk dadak. Tetap ono janjimu selendang biru. Oh. sing Ya sayu Kowe reng. Lah tok undang kok nganggo gendhing ki mau anggere aku wis krungu. Ya ora, lawang omah tak jengglengke. Terus mlayu goleki kowe aku terus wis sasmita to nek mlebu srepek ki mesti kowe ngundang aku. Ha iya. Bagong barang yo terus curikat yo Gong. Wah sapa-apa tak glimpangke. Ming selak kepengin goleki kowe. Wah, apa iki truk acarane? Iki panjenengane Bapak Haji Wakidi ST nggone mala kramakake wayahe. Wah. Putu tunggal. Mergo putra putrine Pak Wakidi tunggal iki ya ming siji menyang Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Panjenengane minangka dadi wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek. 4 periode, Gong. Luar biasa. Bapak Haji Wakidi ya minangka dadi ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Wah, muga-muga diparingi sehat ya, Tru. Iya. Zaman semono nimbali awake dhewe utusan baru utusane kondur terus ngebel ku isih sehat. Heeh. Nek ya pancen sing jeneng Bejo Cilaka sugih miskin, sehat lara iki paringane sing gawe urip. Iya, disyukuri apa-apa disyukuri, Tru. Iya. Ora kena gresula, pancen kudune ngono. Sinambi nyuwun marang pangasaning Gusti supaya pinaringan waras. Heeh. Ngono Gong. Heeh, kudu ngono. Iya. Pokoke sing tabah sing ikhlas. Iya. Menyang Bapak Haji Wakidi kudu iso nampa kanthi lahir batin sinambi anggere salat terus nyuwun karo ngersane Gusti pinaringana waras. Gusti ki Maha Adil. Iya. Nek titahe nyuwun mesti bakal diparingi. Pancen bener. Ngono ya Gong. Heeh. Ya, muga-muga pinaringan dangan. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Kisowan ning tlatah Trenggalek. Wah, jan ada. Ha iya. Kene ya akeh Kyai dalang sing apik kok. Ya kersane Pak Haji Wakidi ngono ya ademe kari manut. Ya muga-muga ora dadi cuwa penggalihe ya, Tru. Ha iya. Sing dijaluk ya pancen ngono. Monggo diteruske maca layang. Heeh. Iki mau pamundutan saka sapa? Saka Mas Bayu. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Heeh, nyuwun Mbak Tiwi Gambyong. Ya ditonton. Ya. Gambyonge iki pare anom apa
Apa terus? Apa rujak jeruk? Rujak jeruk ya iso digambiongi. Iso dijogeti ya apik. Oh iya. Ayo karo nembang ya rujak jeruk. Cocok. Ya. Ayo. Ayo, Mbak. Ana Pertiwi jumeneng. Ya. Ayo, Ndang. Musike toko ora disuruh lagi nglempet jarik kok. Wah, lah tenan ketok kathoke. Ora. Ora ya. Maksudnya jarik iki dilempit dirapekke. Oh, tak kira dilempit munggah. Ceniningan ora. Kuwi senengane ngomong waton ndelekop kok. Mangga. Dibawani rujak jeruk terus engko ditibake. Ora suwe papane tole duntak nang terus gambyong. Ya. Sinembang dilemparke ibu-ibu Waranggana. Heeh. Engko begitu rampung cek langsung mikir tok lemparke sinden. Heeh. Bres ngono. Iya. Iya, Mbak. Ya dhewe wae ora usah. Wong loro-loronan ku bagiane dhewe-dhewe. Ya. Nggih. Wah. Oh itu awake cilik nang suarane ya cilik ya, Tru. Iya. Ya apa-apane. Napa? Maksudnya piye, Kok? Sirahe ya cilik. Ah ya, gelungane ya ora padha karo kancane. Heeh. Gelungane padake karo sirah. Ya, ora kaya sindenmu mau bengi. Sirahe cilik kok gelungane kok susuh kontol. Gelungan kok susuh kontol iki piye maksude ora? Bledak medhon ae lho, Tru. Ya wis ben ora apa-apa. Ning apik. Dandu-dandu jas. Kaya mencelat. Los wae suarane rasa diampet-ampet. Los. Pokoke los wae. Perkaramu ya wis los to. Los. Kawulara. Neno tan kendatan sah cabis mugi dadiya jampi mugi dadiya jampi ya ikine kok ya nyuwun gambyong ya terus ya iya biasane nek Jawa Wetan iki mesti ngremo ah iya iki kok ya pancen ya piyai budaya ngerti gambyong barang rujak iki necer jero ning layah lambah neno kula Jawa lambah rawet ya ora suwe bapakne
Seto lewos teko Pur wae mangkene iki asane ora apa-apa. Ya, mergo pamundutan ki mau wis tok gambyongke, ya. Arep gambyong rujak jeruk dadi gambyong rujak cingur. Ha iya. Sing penting wis kersa joget. Ha iya. Ayo karang angel ning gambyong ki joget ki angel, Tru. Heeh, wah jan. Agi iki ya gong sowan mrene. Heeh. Kene iki meneng-meneng ya top lho Trenggalek ki. Weh. Kowe ya ngerti to? Ngerti. Kene iki papan wisatane ya apik-apik. Oh, Pantai Damas. Waduh. Kaya dong-donga. Wis ora ana kowe iki mulane ora mung baron wae. Baron Gunung Kidul mung Parangkusuma wae. Oh. Pantai-pantai ngendi-endi ya ana kene Pantai Damas. Ya. Karanggongso. Weh. Pantai sing ora tau mulih ya ana kene. Lho. Ora tau mulih ngendi? Pantai Prigi. Oh. Prigi terus ora tau pulang. Heeh.
Pantai Perigi. Pantai sing marai keri ana. Ngendi? Pantai Kili-kili. Kili-kili dengkulmu mlocot ki ora. Jenenge iki Pantai Kili-kili ora marai keli. Ayo keri kok keli. Karang nggo kili-kili ya, Truk. Ayo, ya apik kuwi ya. Pancen ngendi papan ki ya duwe anu jenenge destinasi dhewe-dhewe kok, Gong. Heeh. Duwe Ayo saiki ngaturke tembang apa? Anake kok anake. Adine Anting. Heeh. Tak kira nek anake Anting, heeh. Ngawur kok kowe nek Mbak. Ayo, Mbak. Mbak Raras, ha ta? Raras. Nggih. Mbak Raras Hamsari sapa diutuh banget. Heeh. Ya ora apa-apa. Iki ya putrane Mas Sun Gondrong. Oh iya. Loro kabeh iki, heeh, ora masalah. Karang sing Anting iki sekolah ning Yojo ning isi dadi mangane mula-mule melu bapakne ra melu aku. Ha iya, sing cedhak ya. Ayo jumeneng, Mbak. Monggo Mbak Raras. Wis turu wae ket mau. Barang ngantuk ayo. Ayo apa ngelih? Kowe iki ya aneh wong turu iki mesti ngantuk. Ya. Awak-awane padha karo Anting. Heeh. Padha gedene. Ngaturke napa, Mbak? Jenang gula. Napa? Jenang gula. Siap, jenang gula. Ya. Suarane ya padha bayune apik iki. Heeh. Teng anu dibawani, Mbak. Monggo. Nggih. Monggo. Suarane saingan karo Mbak Yune. Heeh. Ya mengsuk kari payu sapa antarane Mbak Yune karo adine. Heeh. Wae anggere ora ngarani wis gelem dibayar semengi 20.000 ngono. Lah nginden, ayo nggo tuku make up e ora cukup kaya Gong. Among ati luput pisan kana pisan yen gampang luwe gampang yen angel Gregele cengkok ya padha. Ora iso nirokke angel. langkung tan kena ati tan kena tinumbas harta
monggo. Jeneng kula kuwi aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani aku tetap tresno lan tetap setia ya Kang Mas durung nate gawe kalut lan gawe kujiwa ning saiki arep bukti kowe kok njur malah lali marang aku mesti nesu terus ngajak patu jamono Neno. Ya. apa lali marang aku iki ya Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani aku tetep tresno lan tetep setia ya Mas durung nate gawe kalut lan gawe kujiwa ning saiki bareng bukti kowe kok njur malah lali Marang aku. mesti nesu terus ngajak patu jomono Wah, konjai. Heeh, monggo yuk. Matur suwun. Nggih, matur nuwun Mbak Laras.
Saka ngendi iki daleme Kediri? Nggih. Mbah. Aduh ya terus ya ora nek saka kene ya udakara Kediri engko terus liwate iki Nganjuk. Ngawur wong ora dong e kok. Bagong kuwi takon aku laladan kene iki ya ora ngerti. Aku mau ki numpak apa? Numpak bis. Numpak bis? Heeh. Nang jero bis apa ora kematke dalan ana plang-plang. Ora aku nang jero bis turu. Tangi-tangi ya wis tekan pelataran ngarep kuwi. Dadi wis ora ngerti alang mujure liwat endi. Petro yang turu nang ngebis. Nek letangi nek wis krungu cah cilik muni Madang. Ramadang Smaut lagi melek mripate pokoke anggere krungu swara Madang. Ayo wong ayo jenenge ning dalan kaya Gong ya diperlokke kaya ngono kuwi. Ayo nyambut gawe po arep Madang. Ayo nyambut gawe ya sinambi Madang. Heeh. Wah, apik iki mau jenenge Mbak Raras Hapsari Kertanyana Medhot Janji. Ayo. Senengane nek jenenge wong itu ngawur. Ayo dibacutke. Ya. Aja nganti kedawa-dawa. Mau limbukan wis sak pol-pole. Iya. Sak pol-pole tenan wis nganti jam 1. Ha iya. Ayo no. Wah, ngres-resi ta kajen. Ora apa-apa wis. Ya. Ayo Tin, ditembangke pisan neh apa ping pindho neh kek. Ah, Jan. Ya, ya. Cuma Pak. Hah? Ngadeg. Ah iya no. Ora. Mbut gawe kok arep ming diprok wae. Teneh tukul suket ngisore. Lah kok iso wong mboten nandur lho. Sing jeneng lemah ki nek dinae anget-anget dideproki terus ki subur. Lemahe dadi gembur. Ah iya. Mboten enten winine kok. Hah? Mboten enten winine. Mbok menawa ana. Nek tukule wis ana. Ah iya. Ora ana winine. Ayo, nembang apa? Ya. Nggih. Pelok napa nggih? Pelok barang. Barang sakniki pelok bem mawon. Pelok bem. Ya, apa tok bawane? Ya lali janjine, Pak. Hah? Lali. Lali apa? Janjine. Oh ya, lali janjine tak kira nek lali tembange. Tiwas ngadeg kok lali tembange. Ha iya. Di bawane? Heeh. Nggih. Rinoso. Napa bawane niku napa sing ngarepi bungkek-bungkek. surat didisko. Ayo diaturake monggo. Dina Minggu kang tak anti Yan saya jebluk tenan awake. Heeh. Sinten to? Kowe kuwi nganggo anu truk kejawen. Kejawen ki rak do sing seti to, stagen ya kenceng. Ha, bangkeane ketok cilik. Ha iya, jarik ya dikencengke. Ha iya. Kuwi nek preman pas ora nggo kejawen, Napa ta? mlaku iki kaya tas kresek kaya banyu wae iya. Iya. Jenenge kok ya gatekke. Ah, ya aku iki seneng gatekke wong mlaku. Anggere tak matke ngono kuwi buru-buru. Apane sing buru-buru? Embo. Wong engko nak. Jenengan ngematke nggo napa? Nggon awak. Awak. Awakmu iki kelemon. Napa nggih to? Wah, wis nek Belum ya. Lemuhe cilaka lho tenan. Awak ambegane sesek. Mergo pembuluh jantung ki ditekan oleh lemak. Ah, cilaka. Ki kula kan kaya tiwik niku. Aja. Lah Aja nek kaya tiwik, asiramu gedene ra jamah-jamah. kemeng ndas tok ya. Heeh, tenan kaya pentolan korek. Lah terus kan kaya sapa? Ning kari ngejreske. Ayo ya disuda sithik awake iki poso. Nggih. Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok iki gampang turu? Napa? Carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung turu tenan yakin. Yakin to iki? To omong ya.
langsung susut. Sak utek. Kok sak ya kudu ngono ora ana cara liyane apa? Olahraga. Olahraga. Push up. Ora mung push up. Lah napa? Sing dipengke kok mung push up, mlayu-mlayu, mlaku ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho. Oh. Ora sanggo sandal, ora sanggo kaos. Kaos kaki kowe iki lho ngerti teruse kok, Truk. Kaos kaki, ora nggo sandal, ora sanggo kaos kaki, men sarap-sarap kaki iki kena krikil padha karo dipijet refleksi. Pembuluh darah lancar. Aku ora adong kok. Kaos apa rumasamu? Kaos dhuwur atene. Kaya Bagong kuwi. Tina muni ngaya Hanene anane pijer anane pijer maya ya pinter golek alasan nah alasan ngandur-ndur angin duko neno tak dung tak dung lho kok jamu Jawa kok aku lali janjine mergo tuku jamu suwe mboten jejamu nama suwe mboten jejamu wah aku selalu siap kok napa nggih kok jamu kuwi selalu ana jamune napa aku selalu sehat terus nek mayang sewengi-sewengi ora tau leren iki jamune napa to Pak gampang napa botokan tekek Mesir kudu Mesir ha iya kok kudu botokan tekek Mesir arep golek ngendi ora aku jamu takoni rahasia mbok menawa ya aku ya ben kuat ngono lho aja lah ngapa wah wis malah ora apik kok ora apik jamune wong wedok ya jamune wong wedok jane wong lanang ya jane wong lanang iya oh beda lanang wedok ha iya monggo nyenenge tenan kowe kok ora ndelok tatile joget kok wis terinspirasi karo jogetan wingi bengi ya oh dadi nek ora nganggo jedot ngono wis memang bokonge tok ngene-ngene bojo kowe ning omah nek mlaku ngono kuwi ha iya lah ya ngono kuwi kabeh bojoku nang wong dene mlaku mesti megal-megal kabeh ana lho sing mlaku ngono ngono ya ana ya ora ana ora anggepe kaya apik ki mau Mbak Tatin wis kepareng ngaturke lali janjine heeh ki pamundutan sing kari dhewe ya Tru ya nawala lumantar WA waduh ana sing nonton bareng nang Bogor Brain ayo Bogor kutha kono sampluki mudhar ora lho maksude Petro ki Bogor ki ngendi dikenake ngono lho ora Bogor ki jembare ra jamak-jamak kok masa aku mung dikirimi WA kon tekan kono kon genake alamate ngendi kampung ngendi RT pira RW pira ngono meripat ki nek ra sinkron ora sembecengan ora kok gembeng banget orang ambo aku anggere dicacat sithik rasane arep mulai aku terus engko sih kari sak lagu kek mulai aku nunggu ngendi nunggu ngarep
Cecer posir sopir. Posir ora. tusiran. Nah. Wedi aku nganggo kacamata riben terus. Ya wis ora apa-apa. Yo di komplitke wae kok. Heeh, kembang rawe Ika Ani ya. Terus karo sapa? Tiwik wi. Ya tiwik meneh. Ora apa-apa. Gedhe rada cilik. Ah ya. Iki kaya percontohan sejarah Pithecanthropus erectus. Jadi saka munyuk menungsa terus menungsa banget. Ah iya. Munyuke sing gedhe dhewe. Oh iya. Ayo iki. Nah, iki perjalanan manusia iki kaya ngene iki, Tru. Ayo perjalanan terbentuknya manusia normal seperti ini. Ya iya. Oh, kayak gorilane teko. Saking pundi, Pak? Perjalanannya saking sing pundi? Saka kono. Iya. Ya, sing normal manungsa sing kene dhewe. Oh. Wah. Dhewe ra normal. Ben. Dibawani sik. Ya. Sing bawa Ika karo Tiwi. Ya. Ani kon umbah-umbah sik. Ya. Umbah-umbah dengkulmu mlocot ora. Manismu hangu jiwa agawe rujiting agawe rujiting modar ora kowe. Oh ngerti nek sik gender nesu kok. Nek ora padha ning. Ora mesti ora padha meneh pukul besi. Tong teng. Ayo ngantuk-ngantuk kon genderi ora. Laras mono. Semono cukup ra Ika, ayo. Sepinten? Mana? Laras mono, ayo. Ini Prada. Apa kang sinatya upama munduta Rokmini tertentu tak ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa palah. Nah, wektune gentenan langsung gentenan ora dadak dijawil. Lali, Pak. Aku iki nek ora dijawil turu. Ing matyaning jala niti temah
mah gonjeng anggen jong ning paku lingan. Nah, ya. Jogete manut ani. Ya, modar. Jogete manut ani. Ayo. Duh. Si Dewi kudu iso lho. Heeh. Ya awas. Ndelung-ndelung, ya. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci kakak belok. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci kakak belok. Oh, ame. Asoy. Wah. Acarmu, Bang. Ceritane wong seneng tunggal sembale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno ceritane wong seneng tunggal sembale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong. Mas aku hatiku digawe lara. Lati gawe larane hati. Sombong hatiku digawe bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung. Mula wong tresno ora kenal sembrono. Ora sik langgene para wanita. Kembange rawe iku paribasane. Tinimbang rawe luwih wong seneng tunggal sembale. Wiwitane lungguh jejer Saya suwe saben jejer nyekel tangan. banjur ngomong. Wong seneng tunggal sembale.
Hatiku digawe bingung kambange mawar tresnaku wis kadungku Masa ora bareng jogete wis. Iya, sing lemu malah lincah, sing kuru malah lemes. Iya. Anggere ngobah bokonge ayo kurang paslik ya Kang. Iya, ora apa-apa. Saning yaning ralaka kati langit Bambang kan kepasulan opamaneka Lintang kaya kusumayana sumawur Senarikoten prayitna semurire seka balik semurire seka balik Gus sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel endika Ndara dereng kepareng medhar pangandikan Ndara ingkang abdi pun Semar kula Cemadung dawuh Den nggih Ndara ngabdi pun Garing Cemadung dawuh nggih dening abdi pun Petro nggih Cemadung dawuh nggih Ndara ingkang abdi pun Bagong ugi Cemadung dawuh Gagang Semar kula nampa sasmitaning jawata yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan mongko cacahe ora mung siji ganepe ana 3 Gagang Nayandaka mongko Janaka wis tinuding kudu ngupaya kanugrahan nanging kena ngapa enggo seprene kok isih katon weteng paningalku paran menyang ndinggonku bakal nggayu kanugrahan kasembadan lan nurane durung bisa dijagakake Kakang Semar. Semarekoten prayatna samurires eka balik titya
yani ganda yani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ampun kendhat nggone budidaya Ndara sampeyan pun pikantuk sasmita saka sing gawe jagat tegese sampeyan pancen pun tinuding kudu ngupaya wahyu aku kudu piye Kakang Semar mang tindak pados papan sing sepi sepen budidaya ngluwir budi ngasah kadewasan sinambi meminta marang panguwasaning dat kamurming dat mugi-mugi pikantuk kanugrahan napa sing mangjaka gitu Semare kodan prayitna semuriris kok malah ndengok iki apa ta Mir? Kok malah ndengok iki ngopo Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayu-wayu kok bingung penggalihe. Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to Le. Bantu pripun? Bantu ndaramu menentuk kanugrahan. Carane pripun Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh iki to. Bayar sulapan to. Mbok ngenteni pasar malam Pak nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak sun ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembatan ala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iya aku dadi piye to, Pak iki karepe? Iki piye to, Mir kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dijatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ra tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandha dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah, penyakit to Semar iki. Kok sikik to. Nek ora ngono ndak daramu ora kelakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nanti neng negara Ngastina. Piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone budidaya. Waduh cilaka iki truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk, tumbak modar iki. Ora nek mati ora. Kowe ora nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Mengwaton iso ora. Wis kok distoke ngendikane bapak we. Ya wis. Nek nganti aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Rasa kuwatir. Melayu wae sing banter. Jujuka ning Taman Ngastina. Siap sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dompo lho. Ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep ya telale. Telale. Wah iya Dik. Iya. Gareng ngendi gareng? Mburi dhewe ya apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki.
Sing sok ngerok jenggot lho, Tre. Apa? Sing sok ngerok jenggot silet. Ah. Kuwi. Oh, mulane kok ambune teng-tengan ora. Ora ora kuat le ambegan iromu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, wis klepret kaya ngene kok pasake ra. Saya mangkat aja jogoke ana omongan. Ayo mangkat jogong yo. Ayo gong, sik. Ngandel ora. Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki. Gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlakuke kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngono pokoke karo gemermeng terus ya. Ngiwa nengen. Ya. Men ora tiba gajah mlaku tiba. Wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ning ngobake pokoke kowe muni ngiwa nengen dadi aku men ora ketrikel. Ya mangkat ya. Gong. Wow. Yataning kalanggawana gelar andhan muncar inon lir kekonang suram sorotetan badang om Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Buya Pangling kaya sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun. Inggih, Ulun. Kemarin kula ngaturaken sembah, sumeng kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya sukma wicara ulun tampa. Akarya bombong tias ulun. Apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Pale-pale menapa Ulun? Estunipun namung nanjaken dhateng lelampahan ingkang sampun linampan dhateng wayah pun Kresna bilih. Kula nampi sasmita Jawata badhe matedhaken kanugrahan inggih menika tigang perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka 3 wahyu pulung ratu Pukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan lajeng sakmangke kula badhe nyuwun mriksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten menganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan ngersa paduka Hyang Adi Pukulun
ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumurun ing wahyu menika pukulun. Oh, Mastu Nama Sidam. Kresna, wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata. Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan. Katentreman, kaprajuritan lan pulung ratu. Nanging apa ta sababe dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana Wahyu Pulung Ratu loncat saka kayiwangan mbuh menyang endi papan dununge. Samengko wahyu telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro, ya kuwi katentreman lan kaprajuritan. Lho, lajeng Pulung Ratu wonten pundi? Ulun dhewe mboya mangerteni. Mula kang sangka kuwi Kresna, panjen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung. Wondene wayu kaprajuritan paringna kelawan kadang kita ing nunggul pawanang Hyang Jodipati Siwerkudara ingkang dina iki uga laku tapa brata. Wondene ingkang katelune Wahyu Pulung Ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening Si Arjuna nanging loncat saka kayiwangan. Mula gandeng oncating wahyu ulun ora mangerteni, kita ulun patah supaya ngupaya menyang endi dununging Wahyu Pulung Ratu. Sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan, kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya Pada ngupaya kang aran Wahyu Pulung Ratu sukma wicara. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton, lir kincanging risang mawe gandrung. Menawi kula mekaten kulon tumunten ngaparingna lan kula nyuwun pamit madhal pasilan wangsul dhateng jagat sing ati-ati para gagi tampanana Narayana. Marena sumubang mangaruna katinetraning angga rapuh sabdaning mukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca iki mayangkara inggih kasinggihan mekaten pukulun kakok-teko kowe wujud sukma manjing alam antara namung padi wonten pundi lenggahipun pukulun teka ninggal negari Ndorowati Anoman wonten timbalan yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan ya kuwi wahyu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun wahyu kaprajuritan wis bakal tinapa kalawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara inggih kasinggihan mekaten ya ming Wahyu Pulung Ratu kok isih oncat saka kayiwangan mulai Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkaraning jagat Swawi kula dherekaken sinuwun.
Ing Astina Maha Prabu Duryudana nang ngandika duharining sun Werkudara wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumur piyambak nggih sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sakmangke Anoman sampun dipun tapanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina aturipun tawi pengendhanipun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman ya sinuwun saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman mbok tugel gulune kuandhane dipethak ana ing alun-alun negara Ngastina kene kaya ngopo wujude Anoman patehane Angkahangro sumbar Lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketup ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku kudu mentala karo kowe merga sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Barawati bakal pinardawa kamulyane tumung kula bapa ngakosa Ibu Pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono kunjang kancing langit kelap-kelapaton kelirkin sanging risang mawe gandrung kocap kacarita nata ngastina arsa jumangkah anigas jangkaning sang Anoman nalika semanten datan prayina kedadak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing dadosan saking sang Hyang Panakawan sigra sumurup sang Duryudana Samurasara sang Anoman den gading konta nata ngastina Prabu Duryudana Dalah upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya dipanggo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi Tobat, tobat. Iki ana wujuding duwe panggul aku dadi mlebu jroning taman Mbak Tobat ngrusak pepasrening taman nabrak ya apa-apa. Gajah yen pancen kowe bisa tata jalma sakataning titas wantah. Kowe ngaku sapa jenengmu? Truk. Sapa jenenge Truk? Wis manut. Dhewe lungae mau nganggo jenenge. Ha iya. Lah takoni jenenge. Bambang. Bambang dengkulmu. Gajah jenenge Bambang ora. Wis karangan. Ras seru-seru. Ya.
Dewi Banowati atobat iso guneman iso pancen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah kowe takon karo aku gajah alas piye gajah binggolo kowe gajah binggolo ya dasar para nyata kowe Banowati iya pancen aku Dewi Banowati bojone Duryudana patu-patuan ngerti kowe ngerti wae kena ndelok TV kowe bojone Duryudana iya pancen mengkono nah ngene Banowati sumurupa Pram takon nang paman kene sayekti bakal ngadili karo kowe lho patu-patuan aku kleru apa aku salah apa kok bakal mbok adili kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono. Walah kowe iki rasa dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha ta? Ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Gene Prameswari. Kenang apa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari kowe kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener itu lobok kembene kendho ta piye? Lobok kembene kendho ta piye? Kuwi arep kepiye kahanane kawula utawa wongen wanita sak negara Ngastina? Walah Banowati kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu iki pupuran wisa. Ayumu iki racun. Ayumu iki pestisida. Pestisida kuwi meneng ta, Tru? Iya. Sapa sing kena ayumu kuwi bakal sirna margalayu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep apa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu ki arep mung derajate abdi ning nggone le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kowe? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe. Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa jeneng? Salya. Ndara Janaka iki dadi bojone Wala Sembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Oh. Terus meneng bae terus dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu aja dijak ben kono mlayu dhewe ora ayo mlayu kapok ora kowe taune kaya ngono kuwi kapok ora taune kaya ngono arep kowe landesan tresna arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka Raden Janaka iki kleru tetep kleru takono sapa wis tetep kleru arep macem-macem kok semangkean Duryudana takon nggonggong apa? Minta wangun-wangun Duryudana. Apa piye? Oh, alah Banowati. Ayu kok mung dienggo lelemeran. Ayu kok ning dienggo. Wah, menungso macem apa kok. Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kana manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba. Ibu ya wong mbok. Wis omong-omong tetep iya. Ora duwe rasa iba, ora duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kowe nek carane kaya ngono wis pinter rasa ndorangit ayu wong nganti lemeran kaya ngono. Nek kelakuanmu kaya ngono kuwi sing ndelke apa? Kelakuanmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani.
Nganti kentekan kata-kata ya aku. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba ya wis ben. Ameng kacune tiba. Arep pengen ngambu kacune wong ayu, wis rasa diambur. Wong ngono kok diambur. Banowati. Banowati. Aja mlayu kowe, aku sing arep ngadili karo kowe. Kresna Senayeng manggelung mintonaken tiwi kramanira kang kumitir tara apa jugar Yai ya aku wis jugar mbok jugarake siadi tapa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan Marakage tampan ana iki paringening Sang Asih Prana ya Sang Hyang Padawenang iki wis pun Kakang Gawa wujude apa wahyu kaprajuritan tampan ana Werkudara Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngapa? Panjenengan sampun dura kaliyan kula. Lho, aku goroh ngapa to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembadan gayu kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu kula dereng saged kasembadan gayu kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Tobat Dimas Janaka ngene Dimas. Dimas Janaka Pak Tobat Dimas. Pun Kakang Daya wujuding gajah, pun Kakang Daya wujuding Dwi Bangga Pak Tobat. Dimas Arjuna aku tulung ana Dimas. Lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka. Wahyu Dramba. Wah. Jlambrong omongan glece sak penake dhewe. Sanes menika ingkang kula ajab. Tobat jan iki rembugan apa to? Yo kewangi karo pun Kakang Mbok. Aku iki Daya gajah, diunek-uneki karo gajah Pak Tobat. Gajah kok panggraitane kaya menungsa. Ngerti lakone awake dhewe Pak Tobat, ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kaliyan Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami prisa. Sampun malih kok wujudipun titah menungsa nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sedaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kaliyan kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja tak urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe Sang Banowati nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan mboten kenging cecaketan kaliyan priya laminipun kawandasa dalu kawandasa dinten
Parandene Dumimulat Sang Arjuna ngrangkul ngayaning Sang Janaka oncat wahyu manjing angganing Janaka. Oh Prabu. Kula kok dadan kula kantos mengatur menika perdos pundi Prabu? Lho kenging menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepes bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Menjenengan menika nuwun sewu kegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka, Wahyu oncat. Tobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan Wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun kaditine pikantuk Wahyu kamardikan ora Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas aku tulungono ya, tulungono. Kula lenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi, gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak. Lah. Gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh. Malah nglungani. Gong. Ayo rono. Ana Sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndara Werkudara mesti diajar. Ora rono ora rampung-rampung. Iya. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-Nggara. Weh lah ngrombong. Iki Dimas, iki gajahe. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Mangsane sing wedok dikandhani sing lanang ngijlik wae. Kok ora Bu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane, gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Telale mundi? Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Ngoyak-oyak Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Wah, minggir kok tendangane. Kok sik kowe ora entuk melu-melu kowe. Wow, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek apa? Permlek, bermlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandatakku kian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang. Ramadhan. Semaput. Wah, karo piyai siji iki wis konangan. Sing ning ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae terus. Wis iki to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dinteni angkutan ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka nang kene kok Semar ora rene iki mulai iki mesti ra tanggo jam iki, Tru.
Ya jujul ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kono nggih. Nanti bapakmu kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung ya. Aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono, Semar yang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Balowati, Balowati. Balowati. Wonten dawuh. Yai Ratu tindak mriko. Inggisaken dawuh. Watu ana apa to ya? Dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyak-oyak dhateng kula tumuli kula dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Diarengan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng lak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mong suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun dherekaken kundur ingkang garwa. Niwawun suwi napa dereng niki? Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwi. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara. Kok arep ngopo to ya? Balowati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Oh, iya. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jangkae dudu mungsum. Sapa? Anoman sendika ngestaken dawuh sinuwun. Wah, kethek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Dasare kowe sejatine wis tekaning mati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku yang bakal mula soro karo wah mati. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
Wah. Wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu. Tetiganipun sampun manjing ing negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sasampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan inggih menika ingkang sampun kedulungan Wahyu Pulung Ratu ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan Wahyu Tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring Sambikala Ndara.